kapribaden ketimuran mangko keri ing jaman mbok yo sing eling bapak-bapak ngerti budaya pancene bener kandamu iya. Selamat malam, Mbak. jeng aturaken wilujeng sugeng dalu mak cangik mbak yulimbuk dalang alek Iki jadi basa ngendi? dalang kok alek Thomas Alek nah iya dalang tuh biasanya apa belakangnya tuh oh gitu Sugi Narto Sabdo Kuwi kan ya- Anom Suroto Mantep Sudarsono dalang kok alek Sudebyo oh no burine Enek. oh iya kayak zaman saiki gitu loh dalang Alek iki aneh artine kok, Mbak. apa tuh Angelure luhuring kabudayan. eke apa Angelure luhur endahing kabudayan. luhur endahing kabudayan Iya. eke Kabudayan. kabudayan kok oh Ka. oh gak dudu Ono. X toh Bukan, Oh, bukan iya, bukan bukan. Esther. oh bukan X ya Bukan. Aleknya ALK Iya. Alek oh iya ya wis wangun nek wong telu ngene Alek Alek. El El. Elisa Kwedul Dul Lah kok dul? lah kok iso lah dul ya kan ini biasanya kalau trio kayak gitu El Dul. Dul Maya Istianti ki kok apal men mas aku kok ya ditepung ning dhisik Duk derek tepang ya gulon derek langkung derek gulon Derek tepang. Derek tepang. Tepangnya di dugang. dugang itu apa Dugang itu tepangnya ngene lho, dingin lho, kuwi jenenge tepang. itu jejak Jejak, betul, jejak. lek jejake anu Gareng Purwodadi ke jejake jenenge jajak oh iya Redo wis pokoke di ngapunten niki kula sowan kaping pinkul kali Alah, ping Ping pindho dua. Ping Sing dua. Rumien kan ning SD itu tuh. iya Nek sebelah betul. kono Yo lopongan itu loh. Iya. lapangan. Basa Jawane apa sih alun-alun? Bukan. Hah? Lapangan tuh basa Jawanya apa? Lapangan tuh alun. Ya lapangan. Ya. Oh ya lapangan. yo Kon- kudu lapangan Apa? Siti Wiyar Siti Wiyar ya apa Mas? Ngati-ngati loh, kalau S3 loh ini. Siti itu. Siti lemah Oh ya lemah itu Siti. Wiyar ki ombo jenenge lemah sing ombo kuwi jenenge alun-alun ngono lho. Oh iya, alun-alun itu Siti. Wiyar Oh, Siti Wiyar. Niki Siti Wiyar juga sini. nggih Siti Wiyar Kene yo Siti Wiyar. Oh, nek carane apa Bu yang Yasmin ini kan termasuk Siti. Bude juga Siti namanya. Iya itu. niki Siti toh Nah. wo lek niki Siti sing bahaya kok niki Kok bahaya ngapa, Mas? sing iso gawe lindu ki ya Siti ki Kok iso gawe lindu? lho gara-gara nek pacitan obah ki ya Siti ki obah ki bengi Oh, dadi ki oh, ojo nganti obah ya. ora berarti. lek obah ki ku abruk kok ya Iki Oke, sowan Mbak mari. Elisa iki cerdas loh, Neng. nggih Cerdas. Hati-hati iya. Oke. Kalau hewan kaki 4 kaya dening wedhus. Wedhus itu beranak atau bertelur, Mbak? Yo mana? Mana? Ya, kalau wedus kan menyusui mamalia. Beranak. Beranak. Ya. Yen to banyak Banyak itu unggas kan? Ya. Bertelur. bertelur. Bertelur itu kalau goyangnya cuma sekali, tapi kalau goyangnya 3 kali itu akan beranak. Nggak percaya? Enggak, Nggak percaya. Ini ki banyak hitungannya cuma satu, coba tangannya gini satu. banyak satu. Ya, mikir di sekeleng ya. Coba. Oke. Terus dipegang tangan kanan, dipegang tangan kanan. Coba Iki dipegang. sulapan iki. Ya, enggak, pegang tangan kanan. Jajal yo. Oh. Gerakan 3 kali. Coba. 3 kali. Nah, Tuh 2, 3. ya beranak apa enggak? Apa Ben. apa Dua, yang ini bisa tiga. beranak? Coba gini. Ya. tuh Gerakan. Tuh 2, 3 udah. Udah kira Jawa. Apa? kowe kurung wayahe Apa itu? sik to Ya. parek pripun Iki kok iso beranak Satu. iki? Ah. 1 Satu. 2 3 Marai beranak apa ora ngono? iki to Heeh.
Ya delok-delok to. Tekok titin ya? Mari beranak enggak tin? Kayak gini. Mbak Tati niki piye iki kok marai beranak ki aku rong tau beranak. Sedileng lagi lek. Apa aku iso tanpa bojo ngene gimana manake wewe? Mik. Manake piye? Ajar. Kok yo ngene kok iso Siji. marai manak kuwi lho. Kok ngene kok iso marai manak iki kok yo gugu Iki dhewe. ki rumus apa to Pak Dalang? Eh? Kok ngene marake manak iki? Ya tak kono titin kae. Mbak Tati. Jenengku ki Tatin. Mbak Tatin. Titin kaya wis kenal-kenal lo. Aku kenal nek megah kok karo sampean. Kenal kok salah. Aku megah masalahe. Pegang apa? Tatkalane ndek ben nika jenengan dalam lak Yogya. Nggih to? Yo jane ngendi jal? Jenengan aja panggih kali kula. Ning jenengan napa niku langsung ditempel. Kula ndak mau. Maksudnya? Lah maksudnya pripun lho jenengan panggih kali kula langsung ditempel ah mau kula. Lah Kowe ngejak ketemune ditempel. Ditempel aku mau. Kamu nggak mau Ndak ditempel? mau. Kaya wong lanang apa petuk Tatin kok ditempel. Wala yo, langsung. wah iki pedos. Iki ki ketemu aku lagi pisan Ditempel itu nyeluk si jeneng we kleru kok saiki malah ngandake arep ditempel iki maksudnya? aku arep takon. Tatin ngendi ayo sing Sik ditempel? aku arep takon. Oh. Yen saka Yogya arep nang Magelang lewat ndi? Muntilan to. Muntilan. Ana jembatan kae jenenge ngendi? Pasar ndi kae? tempel. Pasar tempel. Ngomong. Oh, maksudnya ketemunya menjaluk ning pasar tempel. Yang kedua kali malah saya ngeri meneh. Kok ngeri piye? Tak tanggape emoh kok. Mbak Tatin iki mbok tanggap 40 juta enggak mau dia 1 jam. Untuk nyanyi. gila. Ora sombong to kuwi to. Iki jane ngandake endi to apa to? Jenengan aku lo calangi ndek ben nika. Heeh. Dicarangi live streaming langsung nyanyi di Parang. Ndak mau to. 40 yuta kowe gelem yo. Nyanyi. Ya aku wegah dipanang tugel ndasku. Lho, mboten purun to. Ora gelem to? Yo nek diparang ki piye? Ya gelem wae ngopo ora gelem. Iki jane aku ngadeg apa ora iki? Ngadeg. Tolong dicetakke lho, engko salah pemahaman penonton streaming Mbak Tatin. Kono para nono dhewe. Coba. Sik salaman sik. Ben tempel ngene. Nah iki jenenge ketemu ditempel yo iki. Aku teko gasik mau kok. Pripun genahke diparang ki maksudnya piye? Mang anu piyayi Parang niku lak enten sing ngajeng duwe gawe. Aku tulung calangno Mbak Tatin. Sareng kula calangke jenengan, Mbak, jenengan mau nyanyi di live streaming langsung di Parang. Jenengan enggak mau kok. Ya enggak mau jajal nek kowe gelem po. Yo jenenge neng Lembeyan ki sing siji kecamatan Lembeyan, sing loro kecamatan Parang. Ngono lho, sejatine nek kene ning Magetan kuwi ana kecamatan Lembeyan, ana kecamatan Parang. Lah ngopo awakmu kon nyanyi ning Parang kok ora gelem? 40 yuta lho. Lah kata-katane di Parang ora Aku mudeng. Piye? Pak Dalang juga dapat loh. Dapat job barusan, dapat telepon aku. Iya. 100 juta mau berangkat enggak? Dalang. Mau ya? Mau. Dalang di Palu, mau. Oh, motor e. Dalangnya di Palu 100 juta. Estro. Sabar enggak? nyamuk. Ya ini ki nyamuke metu. Wah, mengatakan mana-mana pesan. Lah ya kuwi nek urusan di Parang, di Palu ya Oh, kaya ngono, ngono. Ora ngono, ya ora jelas kok mau ngerti-ngerti. Kene ya ora gelem to nek misalnya arep ditangkap 100 juta tapi di Palu wegah padahal di Palu tuh di mana tahu enggak? Lah ya meso lho, Sa. Ngerti ra di Palu, ngerti ra nggone. Ora ditok-tok. Lah piye? Di Sulawesi Tengah jenenge di Palu, ndalang di Palu ora kok ditok-tok gitu ora. Yo konsepe padha wae yo. Oh, kuwi mau ya padha wae karo kene Parang karo Lembeyan kuwi Lah mau. iya. Oh, ya ngopo Pak kowe mau ora gelem lho. Ngene wae cah loro iki sok ben ditangkap awake dhewe. Ning ndi? Kok nyanyi nang gentong. Gentong. Gila. Gendong mah kodho. Gila. Awakmu gelem apa ora? Piye? Cah loro ditangkap 60 yuta kon nyanyi nang gendong. Gelem apa ora? Sedeng apa ora? Ya Pertanyaan sepiro gendonge? Engko nek mung pertanyaane televisi gendongnya sepiro aku? Boyo takon penonton sik audiens ditakoni. Gentongnya Desa cilik. gentong enten mboten ngono. cilik kok gede gendonge.
Kok nek ra sedeng ning lumayan Oh, lho desa bisa. Gento. Ya, iki Lumayan berat. daripada kowe wayangan nang biak. Hah? Di biak ono gelem po? Ya aja. Wayangan kok dibiyek. Ngopo? Ya gelem ngopo dibiyakin luar negeri. Iya ya aja. Di biak iki daerah ngendi Lesa? Kalimantan. Papua. Papua. Papua kuwi ning biyak ngono. Biak. Ya wis pokoke iki karo seneng Perkenalan matur dulu, Mbak, sembah perkenalan. nuwun. Cik. Anggenipun saged gelar pertunjukan wayang dalu menika. Saiki arang-arang lho Mas Gareng semakin Nggih. kesini nek iso Iya. awet, iso gelem nanggap wayang, iso tetep budaya kuwi wis poin banget. Apa Iya. meneh Mbah Lurah sono keling. Wah, Oh, panjenengan iki aku yo bingung. Kok iso bingung? Sono beling, sono keling. Sono kali kok sono beling. Lah beling tenan panjenengane lak beling kok. sono keling. Lah yo. Sono keling sudah 3 periode. Sa. 3 kali lho kaya masyarakat saking percayane, saking remen, saking sayange karo Mbak Lurah lho. Masyarakat. Ya, masyarakat Nah. lho, saking tresnane karo Mbah Lurah. Wong kok yo iso duwe babon ni loro barang lho. Ngerti ngono lah ya aku daftar sing nomor 3 to. Nggih. Masuk kowe arep daftar. Lah aku yo ora payu-payu sih prene kok. Awakmu ki ditanggap ping pindho ngono Lah wae iya. kok wis ngerti lek Mbak Lurah Lah yo wis apa lagu wis plek ngene wis ngene. karo Mbah Iya. Keling. Lah kandhane Mbah Keling ini saking gininya kan yang beliaunya sahabate akeh. Sedaya lurah-lurah sak kecamatan. Iya. Kecamatan. Ya, Kabeh iso butrek. lembean iki kabeh yo rawuh matur sembah nuwun. Nggih. Nah, yang hadir di streaming juga disapa Mbak Tatin. Ada Iya. yang minta Pak Waris Sugiono minta podang kuning ini. Tadi Iya. ada titipan boten. Tadi Nggih. dari Mbah Lurah ya pengen naik Lurah, panggung. nggih. Dari Oh, iya. Ibu Bendahara Desa nggih badhe nembang. Oh, Nggih. siap. Jas. Iki pokoke lek dulur lembiane kabeh wayangan kudu gruduk munggah panggung. Kabeh. Komplit niki penggemar Mas Trimo Pratama nggih kepareng rawuh sak CS iki. Oh nggih, Sedaya. Pak Trimo Bapak, menika Mbak Trimo. penggemar wayang sesungguhnya. Ya, itu. Di mana papan, di mana Ya. tempat wayangan beliau nyusun. Nggih, Mas Asmoro Sarto, Mas Bambang komplit. Ije. Saking Ngawi, saking Bojonegoro komplit sami rawuh. Nah, Nggih. nggih. Wah, elok sanget. Ugi Nggih. Mbah Nika Guru. panyuwunipun apa? Podang Podang kuning. kuning, terus Podang wonten kuning, sesi podang deman kuning. juga. Ya. Monggo mengke dipunaturaken setunggal-setunggal. Ada yang lain, Mbak? Wau ngeten Gubuk Asmoro. Oh, iya. Gubuk Kasmoro. Heeh. Nggih. Wes. Ingkang pundi remian monggo Pak Dalang, Pak Nggih. Alex. Podang Nganggo kuning K, mawon. nganggo K. Wes tak kira iki ngono lho, Sa. Apa? Nek jenenge Alex iki kebayanganku iki wonge putih. Ganteng. Putih dhuwur Wah. ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho, saka Eropa. Iki asline putih. Nang Lho, kok bareng iki ki daleme kan Ngawi to. Iki ki ning gone selipan-selepane gosong dadi rupane. Heeh, asline aku putih. Nggih, Andi sing putih apane genah? Wah, yo ndelik kok. Andi tak delok. Awas aja. Aku modelmu mung kaya bojoku wae yo. Ya tetep ana bedane. Alah ora beda. Piyayi nak ngono wis ora beda, tak turu mesti miring ngorok wis. Kaya ngono. Ya mbok nek jenenge turu ki ra kerasa. ngerti ya. Perkara ngorok apa ora ki sing ngerti sing jejere. Oh iya. Dadi berarti jenengan ra tau turu ta? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah apa? kok Miring ngorok ngentut pisan. Wah. Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Nah, apa? ya, lek ngoyak-oyak Oleh kepiye? sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Wih. Kok iso? Ya jajal lah arep Apa? arep jepit kelawang apa piye? Hah? Oh iya. Sia-sia. Podang kuning dibawani ya, Dok. Podang Oh, kuning, Cik. podang kuning Iya, nggih. Pamundutan iki wau sedaya perangkat desa. Cik, Nggih, kalian niki Pak Waris pinangkane. Sugiono, Nggih. Surabaya. Ugi Mbah Guru ingkang saking Laladan Dukuh. Nggih, Pak Guru. Nggih, Ing Mbah Guru, Dukuh. nggih. Nggih. Moga-moga yen Dulur kula saking Tapen sami rawuh. nggih alhamdulillah. Nggih. Nadyan wujud temong baksi Iya. Brang
Yun. Biasane wau yen ngendikan teng pecotot. Niku masa bawa suarane ya kepenak. Lah kok piyayi budaya kok arek kok ngene iki dalang lho iki. Mbak Elisa, Dalang. Dalang wedok. Dalang wedok. Ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan. Wah, nek wong lanang kuwi nak ngeprak ora patek banter ning Mbak Elisa, wah rasa kae. Emang wis tau reti. Wah ngerti wae nang Walipun gae aku nonton. Ngerti legu ngeprak piye. Wah ngoprak iso mak prok. Prok. Ngono kuwi mbah. Kok pok kuwi piye? Mbah keprake dobel pira ora roh aku. Ben sing penting lak banter. Iya. Nggawa sound system dhewe aku. Lah nek aku Ora kaya nek wong lenang. janji tak nggih ngoprak kuat ngene ku enek matus ngono ku rasane piye. Nah ya beda ya, ada kelebihan ada kekurangan. Betul. Nek dalang wedoki sing angel nek apa namanya ini apa sabetan, perang. Lah kok iso? Sabetannya susah. Sebabe Ono sing menghalang-halangi. Ora penak gitu. Ya. sok ben Nek wong lanang penak. ya golek peniti sing pinter. Lah piye? Ya kok kon nata kene kon ngisepne ning mburi. Kok malah Idemu lho. kaya punuk ya. Ayo Mbak Tatin. Aku ta? Ya, giliran. Halo manis nang Ambok bilika kepareng rawuh Pak Alek, Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa, Sinten, beliau Mas? Pak Samsi, Nggih. beliau Nggih. mantan Wakil Bupati Magetan, Nggih. Pak Oh, Dan nggih. Ramil Nggih. Lembian, Sembah lurah-lurah Kecamatan sekecamatan Lembian. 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 Matur Sembah sembah nuwun, nuwun sembah Mbah nuwun. Lurah, Mbah Lurah Sidoyo. Mbak Lurah kuwi ora kuwi. Nggih. Wes winggan kula lana. Mbak Tatin ning munggah dirasani. Pripun ta? Niku lho, tiang-tiang niku. Leng rasane? Biasane lak jenengan kalih almarhum nika teng TV-TV. Nggih, Pak Seno Pak Nugroho. Seno Nugroho. Nggih, pripun? Ya, dikira niku jenengan cilik bareng gedhe bake gedhe tuwa gedhe. Melu-melu aku nek wis nyebut iki ra melu-melu Mas. Ora wani-wani. Tiang-tiang niku lho mang takoni sing brengos niku. Nggih, Pak Alek ki ora ngerti ya Wis, saya. ngerti ya, Ora ya. ngerti sane nggone iki. Wong dalang Blitar iki ngomong niki gedhi iki bahaya balik dalang dicucup bun-bunane. Ora Ki percaya. padake aku demit. Kula cilik napa gedhe mang takon. Para penonton kula gedhi napa cilik? Gedhe. Sik. Gedhe napa cilik? Gedhe napa cilik? Oh ya wis ra apa-apa can gedhe. Niki jenengan tak dereng ngerti niki ki jane kula ki cilik. Tenane. Tenan. Hah apa? Jenengan tak ming weruh blegere kula sing gedhe. Heeh. Ana sing cilik kok liyane ya. Sa. Apa ya Mas ya? Hah? Sing cilik kira-kira apa ya Mas? Ngapa kok melayu-melayu? Ngapa kowe? Gak ngerti aku. Duduane tadi. Ngopo? Kok duduan nak padake? Engko tak fotone tak lebokne WA-ne jenengan ya. Alah ngono tak padune ra. WA aku karo WA-mu Heeh. kok saling pita. WA-mu lebokno WA-ku. Terus WA-ku lebokno WA-mu. Jarene WA-mu cilik. Apa sedeng WA-ne kono gedhi kok. Iki lho jenenge apa jenenge? Wow. WhatsApp. WhatsApp. Oh, tak kira lek Tua temak teratat aku. Bahasane piye WA-mu? lebokno Lebokno gone. WA-ku. Heeh. Dan WA-ku lebokno WA-mu. Lah gonmu cilik apa sedeng iki kene gedhi. Sik, Wandang. Iya. kuwi lho foto-foto Oh, ngono lho. iya. Mbak Lisa lanjut. Aku karo dalange ketoke kok kaya ra cocok iki ya. Kok iso ora cocok. Ketok men senti. Wong aku lagi Sentimen. lingguh wis nganu lho. Wis Lagi antang. lingguh wis dijak omongan Mbak Titin kleru, kleru. Ngejak nang ngendi kuwi mau. Kula ngendi? niku krungu omongane wong nak omongan karo Titin kuwi jajal Eh, klerokno. Pak Alek. Nuwun sewu. Aja titin ke bakul wedang.
Titin ke bakul wedang, bakul kopi, bakul pitik kuwi jenenge Mbak Titin. Lek kuwi jenenge Tatin Titok. Ngono lho. Sing muni Titin sapa? Awakmu? Budhek ya, padha karo Tatin kowe. Lah kok iso? Iya budhek. Lah Kok malah ngonekke budhek? lah iya. Lah jenengan ngerti apa? Apa? Asmane sinten? Aku ta? Heeh. Ya jelas ngerti wong jenenge dhewe kok ora ngerti. Sinten? Tatin Titot. Tatin Titot. Daleme pundi? Saking Sentolo, Lah? Yogyakarta. Ngono. Eh? Lho, budhek ta? Ora genah weh. Kowe krungu ra sing cerak? Ya cuk krungu. Krungu. Wong tak kene wong bolone iki bedina payah karo Pak Alek kok dites yo wani to. Lah tak takon Rek. Alah Rek siap. Gareng. Ya, Jenengmu sapa Rek? Kula jeneng kula Gareng Pacitan, asli kula Kabul. Anak pira Rek? Anake loro sing siji SMP, siji kuliah semester 6, Mas. Alah sing siji neng Bangka kono dadi nyambut gawe tukang sapu. Lho genah no. Enak. Kupingmu lancang ta? Lho wong cah kene bedina awor lho, Mas. Lah iki dalange wae ra cetha ming. Coba aku jadi penasaran coba apa? Namanya siapa? Elisa Urcarus Alaso. Tinggalnya di mana? Di Yogyakarta de Magijo. Mana? Ora cetoi. Kandhani kok. Berarti kowe ya budhek kowe. Alah. Kermasak wong ngomongnya Lah ngomongke sapa kok genah genah kok lho. Jajal pisan kas. Piye sapa sing arep Namanya siapa? Aku apa Gareng? Awakmu kuwi lho. Aku Elisa Urcarus Alaso. Ayo. Ayo. Wes ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok niki. Ya aku sing kudu ngono. Iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Ngono lho. Oh, nek gelang ngono. Ha nek ali-ali? Nek lho. Wong edan ngono. Kuwi jaluk ali-ali. Oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Nggih? Nyuwun semangapunten rada benging sithik. Jenengan ngelok niku napa? Wong koclok. Koclok. Sing koclok ora aku tok. Lah, Jenengan nggih koclok. apa iso? Ngerti wong koclok kok disindeni. Oh, alah ya. Lah ya. Berarti kita koclok bersama ya. Mobilnya ganggu ae. Diterusne Mbak Elisa. Ya. Mbak C. Bareng wis entek sore kok ganggu wae. Iba bunga henga. Hati-hati, Pak, sikile kepidek. Tiku nyanding bisa dadi tombo. Yuk. Aturke. Podang kuning, monggo. Nggih, remenane dulur mriki Mbak Elisa nggih. Jeh, Mbak lerem, Tatin. lerem. Menika Karep kromone cara tayub Mas Tok. Firman. cara tayub. Oh nggih. Nggih, monggo. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek isen tak sayang. Mubeng mister nggonku golek ora krasa esuk awan nganti wengi. Mana yen nganti liya kang nyawa. Kleyang tak sawaning to ning apa. Jangan tak rindu saka kadungan. Saling ngoceh dheweke nyalih wencoan. Lele tak suwon bajang iki bodang kuning agawe pikirku komeng.
hatiku sana saya Ayo, tak Sing tak sayang ora krasa iso awani wangi sawang mencok ning warga Tunggur. Ya, nih. Ya, tuku kencor susuke kapur. Apa ki? Apa iki? Tuku kencur. Tuku kencur susuke kapur. Warga Tunggur muga-muga tambah makmur. Nih. Ayo, tapi. Tuku kencur dikreseki. Apa itu? Warga Tunggur muga-muga akeh rejeki. Amin. Kowe apa kencure dikapakno? Iku kudu tuku kencur. Ya. Ayo. Tuku kencur cacahe 6. Ya. Mugi warga Tunggur tansah ayem tentrem. Amin. Awak kencure diapakno? Aku ora nganggo kencur. Lu nganggo kencur kok. Ora nganggo kencur, ora nganggo bubur. Ora. Aku gawe bubur. Piye Jare nganggo kencur nganggo. Jare nanggo bubur. kencur nanggo bubur. Sik rumangsaku ki mau aku ora ngomong kencur kok iso ngomong bubur. Ngombe bubur ketane. Sik to. Bubur Bubur kok diombe. Ya Ngombe kencur. Ngono. Bubur ya. mangan bubur. Ah. Mangan bubur ketane ireng. Heeh. Dulur Tunggur sing wedok muga-muga meteng bareng. Kocongane miteng bareng. Kok repot Bu Bidane. Ngomongi sapa repot, ketok ndase didelepne neh. Ya piye kok ya malah didelep. Wong sak Tunggur muga-muga pinaringan berkah barokah, Mbak. Amin. Elisa Mbak Sehat. Tatin, rezeki kathah, Mbak Elisa. banyu milih. Mbak Datin, langkung prayogi menawi to ingkang kawogan dipun aturi minggat. Wow, Oh, Wonten Mbah Mbah Sono Sono Kelin. Mbah Camat wonten syukur kaliwan para kadang-kadang Demang. Leres Kados nggih. minggahipun para kadang Demang Mbah Camat binarung kelawan Do Lia Aprilia kelawan Do Niken ya. Nggih. Maka Monggo. terus Ya. bajeng ucap. Ya. Slidro. Monggo. Yuk. Ah, Siap. ya. Monggo Mbah, keparengan minggah panggung. Yuk, cok tito atur lagi. Yo.
Niki kersanipun Mbah Lurah Jumeneng menika damel sepot. Njenengan langsung teng mriki Mbah Lurah panggih melih. Mikipun Mbak April. Oh nggih, siap nggih. Mriki Mbah Lurah. Pripun Mas Gareng? Nggih, alhamdulillah barokahullah. Amin amin pangestunipun. Pinanggih malih. Oh nggih, mboten Panjenengan dikira. sesi angka 3. Mugi-mugi pinaringan seger waras kathah rejeki panjang yuswa. Matur suwun pangestu doa restunipun. Seorang Demang yang selalu dicintai oleh masyarakat Nyai Mbah Tunggul. Nggih niki pripun nggih sudah di makan usia senja. Mboten napa-napa. Lha para bidadari niki bingung. Mangga. Mbak Lurah wonten tengah mriki Mbak Lurah. Nggih sugeng rawuh Mbah Camat sedaya sak wilayah Kecamatan Limbian lan ugi saking Pak Samsi, Bapak mantan Babuk kula. Lan ugi sedaya Demang ingkang saged rawuh saking Magetan, Sukamara, Plausan ing saged rawuh dipun sekecakaken sedaya kemawon. Niki namung damel jangkep-jangkep kemawon nggih. Nggih, Mbah Soro Keneng nggih, namung dawuh. Niki Anu Mas Gareng. Pripun? Ora prayoga yen to Mbak Elisa karo Mbak Tatin ora ndampingi panjenengane. oh ngoten. Mengke niki lek pun wonten request kersane Malah jumeneng ngoten. Dikajeng kula ngeten, sedaya para bidadari kur bersama monggo. Oh, Monggo. nggih, tepuk tangan nggih rumiyin. Oh iya, monggo. Cetuk tenan ya saya. Bijaksana tenan yo ngene iki sedaya para widodari ra pilih-pilih. Ana dalange. Kita akrab banget karo Kula dikepung para bidadari ini bingung aku sis piye iki aku. Ngaten lho, pripun, Mbah? Pun sedaya niki minggah bidodari. Bidodari. Wah. Bidadari. Para bidadari dari Kayangan yang turun di Desa Tunggur yang sangat cantik-cantik. Iya. Karek milih lendange sapa engko lho. Wah, bingung leh milih. Niki kur secara kebersamaan niki lagu wajib kula pepeling mawon langsungan. Wae nggih, pepeling ben padha eling lawan Mbah Demang Tunggur. Ya. Pepeling, Cok. Yuk diaturke. Yuk. Yuk. Mangke diterusne Blitar. Nggih. Tanganane Pak Samsi. Yuk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes wajib padha nindakake adalah sumandang wayahe sembahyang tapi wajib jauhe pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga anti istiqomah lan jemur mainah wis sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar sholat saya diadoke tindak mungkar magrib lan insya jangkepin kayogane ditambah sholat sunai Karena iku perintah agama ngelingono ning donya wong ketela sabar lan tawakal
Sabronta sing dipimpin Supriyadi Lintar penaune sanata Pahit. Aja pahit ana candi penataran Lintar imben layane Bokarno Proklamator presiden kang sepisa ana crita jare pate kaca-kaca modong ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka ana tlatah nitar lair cilik mulang ora mokal blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake entuk geni ngupake semangate yen tok matur suwun wedal kang dipun parakan mugi-mugi sedaya kru wayang kalian sedaya para bidadari selalu memandang di udara. Amin, amin. Matur suwun. Mbah Nuwun, Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mandhapipun sore, nggih. magetan ngumandang napa pripun? Nggih. Wah, nggih. Mbok bilih menika ingkang nggih. Ya. didhawuhi melih sinten Mbah Lurah? Nggih, pokoke kur anu lagu campursari ndandut. Ya. Nggih. Anu panjenengan ingkang Nika Mbak Lurah Puput, Mbak Lurah Nguri, Mbak Lurah Panji, Mbak Lurah Tapen lengkap nika. Ya, Panjenengan katur celuki danten nika. Pak Camat Pokoknya ora mboten. gelem digandeng. Lah niku jane Mbah Camat kalian Pak Dan Ramil Lah. monggo. Nah, Monggo. Niku dalah. jasare mawon Ya. malah kur malah Nggih, Pak sekejo. Samsi pindah, Monggo. nggih. Pak Samsi, Pak Monggo. Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kap selesai napa? Nggih. Napa? Kapolsek. Apa Mas? Kapolsek. Kap Yo di Polsek. Oke, Kapolsek. Nggih. Pak niki. Demang-demang sedaya ingkang rawuh. Nggih, Mbak Demang-demang Nggih, sedaya. sedaya ingkang pokoke rawuh. Saking Pak matur nuwun sanget. Nggih, Wes, sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun. Irobil. Mbak Lurah. Nggih. Irobil alamin nggih. Matur nuwun, Berkah barokah nggih Pak nggih. Lurah nggih. Yes. Nggih. Di seperti Ya. magetan Yo, kumandang ngaten seperti nggih. magetan Nggih. kumandang. Pak Camat, Pak Dan Ramil, para demang-demang sedaya, Pak Samsi, Yo, Pak. katuran tombok kangen menika. Ngumandang. Kalian monggo. Diajeng Karmini. Ndoleng nonong ndoleng. Remaksaku kaya PBB. Siap, gerak. Alale. Monggo, Monggo. bapak-bapak, Mbah ibu-ibu. Demang, Mbah Demang pupus, Mbah Demang Direk, Lendean, Apen. bangun jiwa Mbah Dukung, monggo. iki. sosial Mbah Tumanji, monggo. maha kuasa Boten katon pen menika. Mbak Yu, bendahara desa, monggo. Samsi Minggah panggung. Mbak Yu Karmini Dan dikoordinir, monggo Mbak. Dikoordinir bapak-bapak kersanipun minggah panggung, monggo. Yo lho. Nusantara. kawuryantang sagaloka ketinggalan ayem-ayem Monggo Mbak Lurah. wisata rotane nara praja tamtama gelong tungga cipta rasa pikiran karsa gumraga kumandang andang negara kang tumuju Bang Halimah. marang katentreman wujud
Monggo sedaya Mbak Lurah ingkang rawuh monggo. Katuran minggah datang pepanggungan monggo. Ing kutha lan desa Magetan kumandang. Nika Pak Camat sampun tindak. Monggo Pak Dan Ramil diajeng karmini. Monggo Bu. Pak Samsi, Pak sedaya Samsi, para monggo. demang, Pak para Camat. demang kang boten kasebat setunggal monggo setunggal. Awit boten ketinggal saking mriki ingkang rawuh. Pranyata kutha Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial manembah maha kuasa ada Monggo, Bapak. dasar Pancasila. Mbak Lurah ingkang rawuh. Tansah ngumandheng saindenge nusa Pak Samsi mbok bilih ngono. kawuryan segala Jalane, Cok. Triwisata. Monggo Pak Dan Ramil. Rotari nara raja lan tamtama gelem langgeng cipta rasa budi lan karsa. Monggo Bapak monggo. Tumandang angkwengun negara Tumuju. antumuju Wilujeng rawuh. marang katentreman budi karaharja Mbak Karmini. sarta kabudayan ing kutha lan desa Magetan Magetan bakale kondang yen to kabeh gelem tumandang. Selaras. Alhamdulillah. Nah, niki Pak Camat diaturi mic. Nggih. Niki. Ini Mbak Elisa. Niki Mbak Elisa. Mbak Tatin. Niku Mbak senes Mbak Titin niku Mbak. Ya Mbak Titin ke bakul wedang kok ya. Nggih, alhamdulillah Mbak Lurah nggih. Sedaya Mbah Lurah alhamdulillah kepanggih melih. Mbah. Iki Bapak-bapak siap. pembangunan. Nggih, teras. Wakil Ketua rawuh Pak Yatmo Nggih, Ki. alhamdulillah. Niki dandangu sanget boten kepanggih saestu niki. Nggih. Mbah nuwun Mbah Lurah nggih rawuhipun sedaya mawon nggih. Pangapunten, Pak Haji Abai gitu gitu. Nggih, rawuh. Nggih, Pak. Nggih. pangapunten, Pak mohon Haji izin Suyatno. Pak mantan Babu, Mbak Samsi. Nggih. Tes. Pangapunten Mbak Samsi, mantan Babu Magetan. Beliau Pak Yatno, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Magetan. Nggih. Mbah Tek, nuwun sewu. Mbah Tek rawuh niku wau. Nggih, Mbah Jane Tek juga. dijak minggah niku. Alah pun tahu. Nggih. Mas Hari Kula juga mboten saged ngeten. langgam Jawa mau menyanyi kula wakil Mbak Elisa niku wau. Oh, nggih. Lah niku wonten origin kok. Nggih, Nggih, lagu niki- campursari ndak apa-apa. Komplit tok niki po, Nggih. komplit. Napa Niki kersake Mbah iming-iming Muri kok. napa Mbah Diren? Nggih, Bandiren. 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 Ya, Nggih. Bandiren Mungkin nek apa, nyawer Nggih? kula sawer. Nggih, Alhamdulillah. siap. Atur nuwun sakdereng. Nggih. Nopo iki? Lah biasa. Nyuwune napa? Nah. Nggih Lintang Asmara mawon. Lintang Asmara, oke. Oke. Lintang. Mbak Elisa. Ya, Langsung Dalem. caket mawon kalian Bapak. Siap. Nah, niki kersanipun duet kali Mbak Elisa. Spesial niki kagem Mbah Lurah pokoknya niki. Yuk, siapa iki? Monggo. Oh, nggih. Lintang Ya. Asmara. Lintang Asmara. Yuk. Mbah Guri. Monggo Mbah dipun telasaken mawon. Kok dipontelasaken. Ya tegese iki lagune Oh lho. iya, Mas. Yo.
sembah nuwun. Sembah nuwun, Mbah Mbah Lurah, Pupus, Mbah Iya. terus Apa Mbah Pupus? Diren Mbah monggo. Pupus, Mbah Pupus, Mbah Pupus. Wajib. Wajib nggih. Lagu wajib lho Mbah Pupus nggih. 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 Mangke apa? Nggih. Kintun mangke apa? Hah? Ampun. Nggih, sampun. Ming pisan iki Nggih. biasane mindul. Mbah Pupus lho, monggo Mbah Pupus nggih. Napa? Nggih. Karangkates. Karangkates. Ya. Bum Pipah. Oke. Yuk Karangkates dianu lagi. Nggih, Ya. monggo. Nggih, niki biasane kali Mbak April. Ya. Nggih. Nggih. Yuk, oke Jong. Yuk. Karangkates, monggo. Ae. Karangkates bedungan bawang kon malam Cong banyune nggugah kenangan Saben liwat Dewa wetan Tumetes hatiku terapar Alus rit manis Mila laras jawas minangka dadi kasure Cater netra laras tambang asmara Sepilire angin buka rasa Yo
sembah nuwun, sembah nuwun, barokah sembah. Terima kasih Mbak Bungkus. Nggih. Terima kasih. Nggih, Mbak Dukuh, Mbak Diren, terima kasih sembah nuwun. Sedaya sedayanipun nggih. Wah, jan ngeten iki guyub rukun saestu Pak Alek nggih. Nggih. Niki nunggal rasa nunggal tresno. Kleru Mbak Lurah. Nggih. Kotake Niki sing beto aku. Mula Nggih, lek nyanyi. tenggene ngeten iki Alhamdulillah, matur nuwun wis. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Ya Allah, alhamdulillah Ken. Nggih. Niki Cinta apa Her? Napa? Pak Matur Alek. nuwun matur sedayanipun. Mbak Elisa lenggah ya. Nggih, Mbak Tatin, Ta. Mbak Tatin. Atin. Kok yo wis Matur nuwun Mbak Titin, Lurah, kok Mbak ya. Camat. Jenengane Sik tak matur. Mugi-mugi Titin kok aku ngerti. mugi mboten Ya, iya tak matur nuwun. Nggih. Diparingi muga-muga ora loka tambah kebak kuwatah Amin, rezekine amin, banyu amin, mili. amin, nggih. Pokoke mboten enten kendhate. Nggih. Niki anu napa Pak Dan Ramil. Nggih, Pak Dan Ramil Pak kalih. Dan Ramil, Nggih, nggih, monggo. seneng ya. Kersanipun Pak Dan Ramil. Nggih. Nah, Nggih. Monggo. nempang mriki, Mas. Pak. Nggih, monggo. Mumpung enten kesempatan. Wah, Nah, sing saka nggih. Magetan do rawuh Mas Nggih. Mansuwo. CS. Nggih, Alhamdulillah nggih, Mbak Trimo Ya. tetep setia nggih Pak Alek nggih. Nggih. Nggih, Mbak Trimo. Pak Dan Ramil enggak mriki. Monggo. Nggih. Oca. Jadi aku melayari banyak Nyandoke Jala kari siji Ajain ajain catur Ajain di kontol jari banyak Pak Suyatno mawon, Kari Pak. siji Pak Suyatno monggo. Ingkang saking panikan. Abah Yatno monggo. Bersama Bapak dan Ramil. Kontol jari banyak Jala kari siji Atur jahit jahit jatuh Jahit di kontol jari banyak Loke jala kari siji Ayo goyange. Ojo. Iya. Alhamdulillah Mas. Bengi iki Lair. luar biasa. Luar biasa. Ah, jan Barometere ana ing Laladan Magetan ki ya ning Tunggur kene iki, Nduk. lah nggih diparingi terang. Nggih. Penontonnya juga banyak sekali alhamdulillah. Jim. Menika wonten rawuhipun Bapak dan Ramil Bapak Nggih. Sarpan. Pak Sarpan dan Jim. Ramil nggih sembah nuwun. Pak Haji Ugi Priyanto Abah Ki Suyatno. Monggo Nggih. pinara Abah. Ya Aku lali nggone Abah ampun. Yatmone wayangan tanggal piro Sembah tak catet nuwun. lali. Lho. Nggih. Iki nek lali berarti dhewe ra Boten, katut boten. Mas. Ya ora katut awake dhewe iki. Oh, wis manjer kok Ah lali. nggih niki Abah. Nggih. Ya, oke. Monggo. Pak Dan Ramil sing niki, yang Ya. baik niki Tes. nggih. Nggih, monggo niki mbok pilih. Pak Ada Dan Ramil kula suro sik selo telunggon. Nggih, alhamdulillah padalang nggih. Nggih. Nggih, amin amin. mungkin ada kata-kata kagem Desa Tunggur Pak Dan. Nggih, Wonten dawuh-dawuh, monggo. Mbak Lia terima kasih waktu dan kesempatan. Cih. Yang pertama saya ucapkan kepada seluruh warga Tunggur, acara malam ini dalam rangka bersih desa. Betul. Mudah-mudahan Pak Lurah, semua perangkat dan seluruh warga masyarakat betul-betul bisa menjadi masyarakat yang bahagia, yang Amin. aman, Amin. betul-betul dijauhkan dari balak dan dari bencana. Amin. Amin, amin, Ngoten, amin. Mbak Lia, nggih. Cih, terima kasih Pak Dan. Abah Suyatno, doanipun napa Abah? Monggo, Pak. Idem Pak dan Ramil mawon. Nggih, Nggih. ide. Jam sama Yang aja. penting nyanyi ya, Pak. Yang penting nyanyi. Nggih, lagunya Abah nyanyi. niki sinten riyen monggo. Nggih. Iya, abae. Nggih, Abah Kang Sepuh mawon riyen. nggih.
Lagu wajib, Pak. Nyuwun anu. Mangke kur nggih. Nggih. Kur ninggal katresnan. Oh ninggal katresnan Oke. Ninggal J. katresnan monggo. Abahe nyuwun ninggal katresnan. Nggih, ya Allah. Janten Niki Abah, Makin nderek nyanyi kali Mbak Abah. Elisa J. tanggal 20 ya, Pak ya. Oh, iya. Oke. Monggo. Yuk, ninggal katresnan yuk, Cok. Monggo. Yuk. Ayo Aja lali pawengku. Aja lali pawalengku, uga mas janji-janjimu. Aku kan setya satu, tak enteni kanthi saelengku. Abah Alhamdulillah. sampun. Nih menika lagu baru loh Mas. Pendane napa? Pendane. Ya. Iki Anjing. Pandan Ramil napa lagune? Oper Pak Dan Rami Nggih. monggo. Sakjane kula ini mboten saged nyanyi, Mas. Nggih, mboten napa-napa. Tapi mboten napa-napa. Nggih. Hukum temanggung niku namung kalih. Bebas mawon. Oh, ngoten Nyanyi nggih. karo Nggih. nyangoni. Sakjane niki wau masuke Mbak Lia pun disambut apalan kula. Apa niku? Nggih, aja dipleroki. Lah. Mboten apa-apa. 2 kali 3 kali ndak apa-apa. Nggih, Yuk. Yang penting nyanyi. Ngaturke, Cok. Yuk. Monggo, aja dipleroki. Mas aja dipleroki. Mas aja diboyaki. Garapku jalo diesan. Dan Ramil monggo. Tingkah lakumu kudu ngerti. Sor matur nuwun Mas Gareng, Pak Gareng, Pak Dalang, Mas Nggih, Bimbo. keripik gedang, keripik telong nggih. Ha, Haji sembah nuwun, Nggih, sembah sembah nuwun. nuwun, Pak Dan barokah Ramil, nggih. Abah, Nggih. nggih sembah nuwun. Terima kasih. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Menika tebih lho Mas Gareng. Abah tebih. Abah menika dari Dari Panekan, Panekan. rawuh mriki lho. Saged Ini kula. ora ngene karo Mbah Tunggur no gak mungkin. Oke, Nggih. Bola kentel. Wah, nggih ta. Kenaringan sehat. Teman seperjuangan Merah menyala. lho. Nggih ta. Alah alah alah. Alah. Abah iki mesti ya Terima ya. kasih. Oh iya. Duh, Nggih, netepi terima wajib, kasih, yo, Duh. Cik. Oh, yo, Pak. Ayo netepi wajib dina semengko, netepi marang jejiban aja nganti
Ya kowe mau kelewake marang jejiban Sina Semengkoyun. Bumi gunjing langit samudra katon